Alah. Yen kembang rawe nggih, Pak. Oh. Sapa sing kena rawe? Alah. Berarti cok gatelan sira. Wong Pak Sari butuh sik nyuwun. Oh iya. Ya wis kembang rawe, yo dibawani ora? Buka apa iki? Joget aku ya. Wong seneng ngomong sagale. Wiwitan lunga jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer tangane. Jejer ngomong aku tresno tane. Tak. Oi.
Begegek ugek sak tulita umel-umel dole kuwi leren. Leren kepiye? Iki anggere dijaluki lagu niki yo do metu dhuwite Mas Semare teko. Wis mlumpuk lumayan e. Iki namung karo tanggapane biasane mau oleh akeh iki. Bocah-bocane do ora ngerti pranatan. Jur senengane Semar teko ke yo begegek, ugek-ugek. Sak dulita umel-umel. Ambok yo nyebutke ora ngono kuwi. Kaya dewa-dewa kae Hong Ilahing. Hong Siwarisana yang sukma adiliniwe. Hongkong. Hongkong. Kowe iki ora ngerti kok, Geng, tetembungan. Dasar takon karo bapakmu. Bagong itu ora dong kabeh. Sing jenengane begegek ki wong ki meneng. Ugek-ugek kuwi obah ateges mbudidaya. Sadulita senajan mung oleh sethithik humel-humel kena nggo memangan. Ngono kena nggo nempur. Ning bener kowe, Pak. Iki tanpa nganggo obah-obah njur. Tok-toke ngene iki ora oleh tukon menir lho, Mir. Ning gandeng iki pengaruhe Suteja iki mempan. Nanan kok. Tak sayang sesuk. Aku seneng tenan karo Om Tejo kae. Njur wiyaga kene iki do ngrumangsani lehmu pinter ki sing latih Pak Saribut. Rasah do teng cenining. Tepuk tangan tuh Pak Saribut kuwi perlu dipepudi kuwi. Pak Saribut ki wong kuwi ki pemimpin kerawitan dasare guru. Guru gamelan dasare iso ndalang kok. Pak Saribut ki wong mumpuni gendenge. Minder iki mung karo aku. Le minder ki angger Pak Saribut kendang ana aku ki lunga. Le lunga. Ben ditabuhi jadilan karo Widianto. Senengane do maeka. Ayo. Iki aja nganti kedaluwarsa mengko nek nganti Bendaramu Arjuna kuwi duka Yayasinimbi, kowe padha dipecat lemu dadi punakawane Durjanaka. Iki bocah apa? Ape kowe mir nek nyemare? Aku senenge suarane Semar iso blek. Tenan kok. Saya bapak ki nek gelem rabi karo Bu Makmur tenanan asli lho, dadi dalang tenanan lho. Tilik ki mah domong wae. Alah, Semare minggate. Mutunge. Ae iki wiyaga ki latihan larang-larang gek biaya tok maming glenes ora nganggo tabuhan. Imane latihan kuwi. Kok yo ora ditabuhi mir. Gamelan wesi ngene iki. Larang le yasa. Angel lho golek kenong pecah ngono. Mangane kowe blas rantupe. Hop lambemu reng. Pamane nganti gamelan gek wayange do katon Pak Karjo mboko nyitok. Neng simpingan kare sekali jengen pirang-pirang. Wis pokoke angger rene nggawa iki dadi dhuwit.
Iki mongko aku nggawa meh setengah kota tak tinggal kabeh kok isih. Nang. Cok kok wis ngira apa-apa tak doli nasibku mesti berubah. Tenanan kok. Wis tekate omong-omongan dhewe do minggat. Wae. Wong mengentekke wektu. Aku ngono kok do dibatin. Tek wektune ya wis jam 2 tutup ya wis. Kok ngono kok do batin to kowe? Jam 2 rampung kok ya ini gara-gara rung rampung ngene to doeng. Centangen tak wet-wet iki. Angger rung rampung sesuk ora yo wayangan meneh. Wah, iki do sibuk nganggo pariwisata iki. Hah, gendinge Petruk kae. Yo, diparekke wisata. Ning rasah jantur. Sing selembar ira mas lembar wae engko terus suluk. Suluke tak cepetke mergo ora ana rebabe. Miat langen kana naglar pandamoncar Lere ting ompe apa nang Dawah selebar
ngot marang Sang Arjuna esmunya kemenungsan liringe kodi kamantyan lono kungas Semare koden prayetna semu riris Yat langan karena gelar pandamoncar lir soroting peponan sulem tanpa adeng pajaring purnaming ing gegono Kakang Semar dos pundi Gus blegek uget anggonku talak brata ana ing wana Tibrasara kene durung nampa sasmitaning jawata mula kang saka iku aku nyuwun regene Kakang Semar murih aku bisa nampa wangsiting jawata anggonku sak kajeng Anggayuh Wahyu Tirta Widaya Jati banjur bisa tumuli Anggayuh Wahyu iku kasebat ing ngarep Kakang ngeten Gus estunipun menawi panjenengan badhe talak brata menika panggenanipun boten wonten wana Tibrasara banjur ana ngendi papane anggonku tapa murih aku bisa nampa keterangan saka jawata ngeten mawon panjenengan kula aturi napak tilas kemawon dumateng Kang Eyang Swargi Ndara Palasara rikala semanten Anggayuh kanugrahan menika kedah wonten sak tepining Bengawan Suwilugaga pun mangpitados kula panjenengan badhe nampi wayu kasebat ngajeng ngeten Gus Semaring koden prayitna semu ririseka balik bali titiyane gandayani Trisanya Purnama sasi kilar-kilar semedi tengahing latar milang lintang Bima sakti nolo garing Petruk Bagong nun ayo aku padha dherekno manjing tepining Suwilugaga
kowe aja ana ngarepan merga anggonku lumawat ana ing tepining Swilugangga kuwi liwat alas sing gedhi gek kamangka angker kagila-gila nggih kula niku namung kuwatos wong panjenengan niku momongan kula nek wonten napa-napa mangke ndak kula sing dados parang cucuan iya aku kok mambuntut kula mboten ngentut lho kula nggih mboten lho mangke gek senanu Mas sampean wambune kok ngene biasane pitikane ngedhok petok-petok aku ora Bagong mongko gek kowe Petruk wong ming wong loro nek ra Petruk ya Bagong mbok demi nges kula nggih mboten kaya estu nek kula jan mbok demi apa gelem sumpah nek kula ngono kuwi kadang cok ambu-ambunan ya iso ya saiki ngene wae sing gelem ngakoni mengko tak nedit duit saweran mau 500 tampan ana kula asli sing ngentut asli kula wis apa kowe temenanan sing nggih nek ora percaya tak ngentut meneh kok ambune padha wong edan lha pundi utang pengumuman Janaka utang lawa kang gumandul kebet-kebetaning pangkaya melu susah pandene sang Pandu putra doa minta nagri Ngastina mring Praga ya melu sedih kingkin rinten pantara dalu lir sekar Tanjung ambil asa kocapo rikala semana gruduking para kra lan prawadya bala saking kraton Simbar Manyura ingkang wonten ngajengan Prabu Dewarat muka kadhiraken tumenggung denda perkara kang natkala semana mambujung Raden Wisanggeni Pepeng sinengkang walik sandang walikan Gudhek wok Simbar Jaja wang malang wentis nyogangsir njleken cang walik sandangan
Wah, jagat dewa Bathara. Yayi tumenggung denda perkara. Wonten menapa sinuwun? Sinuwun Prabu Dewaratmuka. Anggonku mbujung karo Raden Wisageni ketemu karo Satria Bagus sapa iki? Cobi dipun ngendikan iki mawon. Mengko Raden, aku tak takon, kowe Satria Sandi sapa kang dadi kekasihmu? Ayo, ngaku mumpung durung mati tanpa aran. Yen kowe takon karo aku genti pitakon kowe sapa? Iki Nalendra saka kraton Simbar Manyura, aku Prabu Dewaratmuka. Aku tumenggung denda perkara. Yen kowe takon karo aku Panenggak Pandhu, Satriya Madukara aku Janaka. Lah kuwi sing wujute kaya lampor ning gurimu ki sapa? Aku Petro Kantong Bolong Jayadubla Penthung Pinanggul. Kuwi sing kewer-kewer lambe sapa? Kaya babi. Terangane kowe iki nek karo aku bagus aku. Lah sebabe kowe kok lampore. Aku rak dunekke koboi to. Aku pengmu budhek. Cetha muni babi kok boi. Men lah. Malah enak iwak babi. Babi guling. Satria Bagus. Kowe ora kena liwat dalan kene, kena liwat dalan kene nanging kowe kudu bloko karo aku. Aku kudu walaka apa? Aku tak takon apa kowe weruh buronku? Ora ana buron wana. Anane yo mung ketemu karo kowe. Aku bakal goleki sing jenenge Raden Wisageni. Ayo, ngaku. Yen wis ketemu karo Wisageni arep dienggo apa? Bakal tak pateni. Mergo kuwi pancen cecendhenge minangka satru. Ayo, aku tuduhno dalan Wisageni anggon lumayu. Dadi sumurupmu. Melek mripatmu jerengen kupingmu. Kowe bakal ngucap rasane patine Wisageni. Apa ora ngerti yen to Wisageni kuwi anakku? Tandhi ngono. Iki jaluk pecah silam. Wah, jan gegere, Truk. Geger, sier. Ndara Janaka ki terangane kita iki wong kejem karo anak ki galak ning nyatane tresna itu. Le tresna, aku mau diangkah patine nyatane ya sing ngucap rasane ya langsung diungkel. Ketoke kotok to. Nek karo anak niatane gemati. Anakmu ya gemati. Sing ngomong sapa anakku kok? Anakku ki ora ana sing gemati. Seploke aku genti bojo bola-balik anakku wani kabeh. Karo mbok sike, wani, karo mbok Keni, enteranya. Saya sing jenenge Penti kae. Sing cah wedok, nek ana tamu kae ngger aku turu. Hae Gong ana tamu. Aku takon lah sapa nduk tamune? Matamu melek kok. Wong bapakne kok encane. Ngalihmu mimpin ora apik. Donranya.
Ayo, tangiyo legane atiku. Kira sapa? Pancen apik tenan ya. Ndoro Janaka ketoke menang-meneng widak kapuk ora pending nyatane ana para gawe ya merantasi. Oh, aku seneng le. Ngucap rasane anakku wis anggene. Lakon tak pecah siramu. Ngantem aku to. Kalah sikik kowe. Aduh. Nek ra males iki aku ora oleh tombo. Mati kaya. Waduh tangi. Alah nganti kewantuk-wantuk aku. Gara-gara teh terobrok. Ya. Hati-hati lho gong kae sik iso urip. Wah, ora patut banget. Yen kowe iso mati tak guroni jalukku. Melayu Cinarita Kocampa lepasing jemparing Pasopati tumama jajanira Prabu Dewa Ratmuka sigra njrebabah depani Bantala Sira Mergalayu tumenggung denda perkara priksa kawonten sigra kepelajar kapiyandhem. Bakal pangling sakwise mungsuh iku memundur lan keplayu apa dirana sing ngemasi kamprelaya ora bakal pangling iki anakku wis anggeni. Iya Bapa, sembahku tampanana ya Bapa. Iya nggih wis anggeni. Ya iki mau Bapa sing bakal bujung-bujung aku kepengin bakal
mitenah marang aku apa dene Kakang Abimanyu. Ora patut banget. Bakal tak but. Wis Bapak, wis rasah. Dasare Kakang Abimanyu iku wis tak singitake perlune bakal tak delikake ana kayangan Dresila Geni. Iki janji. Kakang Abimanyu ora tak singitake ana kayangan. Mengko mundak ana apa-apa. Nanging Purwa Madya Wusana gandeng negara Ngastina kuwi ana pendhita ingkang peparap Resi Dana Wilapa. Rikala semana kepengin ngancam marang patine Kakang Abimanyu saengga ingkang belani Kakang Gatotkaca, Kakang Antaraja apa dene Kakang Antasena. Satemah pendhita iki mau nglepaske jemparing wusana Kakang Gatotkaca, Kakang Antaraja lan Kakang Antasena padha dadi reca saiki cumandhak ana ngalun-alun negara Ngamarta. Piye Kakang Semar? Ngaten mawon. Panjenengan sak menika kedah ngendika kemawon monggo kula dherekaken madosi kengraka momongan kula Ndara Punta, Ndara Kresna, Ndara Kembar, Ndara Werkudara. Manut pekabaran sak menika cumandhak wonten pertapan Pandan Surat. Yen kaya mengkono nggih wisang geni us mangsa Budha anak kula nang Abimanyu cukup wisang geni dhewe Bapak. Ayo Kakang Semar. Nanging rikala semana anggonku dibujung karo Kurawa lan pendhita iki mau luwih wadya balane. Banjur aku sesingitan ana guwa sumundu ing kono aku nampa gendhaga. Bareng tak waspadake isine gendhaga kuwi kepraboning ratu ingkang isi busana keprabon ratu jaman kuno makuno. Coba aku tak mrikisani. Yes dienggal ditampa, Bapak. Pundi Gus? Iki priksanana. Menawi kula menika badhe ningali kula ajih menawi kenging tolak sarik jalaran menika tilaranipun para nalindra jaman kina makina. Ndara wisang geni. Apa wa? Niki wali kepanggih wonten pundi? Ana guwa sumundu. Guwa sumundu ki pintunipun wonten Wreksa Agung ing ageng nutupi pintuning. Iya bener. Iki bareng tak waspadake kok ora pangling. Isine gendhaga kuwi kepraboning ratu jaman kuno makuna. Yen guwa sumundu ki biyen riyen iku pertapane Pendhita Wanara ingkang peparap Wisnu Wanara. Wisnu Wanara pendhita pertapan Sumundu ing Guwa Sumundu. Wis ngeten mawon sakmenika gendhaga mang titipke anak kula. Ket jaga Gareng napa Bagong napa Petruk ngaten mawon. Lajeng Ndara Janaka aturuninga bilih putra-putra Pandhawa sami dados reca. Ngaten mawon kalian kados pundi menika mangke
sampun angsal damel napa dereng anggenipun gayuh wahyu. Iya Kakang. Wis mangsa bodho anakku lanang Abimanyu. Cukup sang dhewe Bapak. Dole, aku tak nderekke bendaramu Janaka. Anakku kudu ana sing tanggung jawab. Njaga Gendhaga aja nganti kelangan. Sakwise paripurna mengko Gendhaga bakal tak balekake ana guwa Sumundu. Kowe apa aku, Gong? Aku wedi. Aku ya iya. Angko ngono kok do wedi. Tak jagane dhewe. Kowe iki ora semlengkong lho, Reng. Kowe iki cok malati barangku. Aku walat-walat apa? Wong ki sing pokok percaya karo sing kuwasa. Pun mau tak jagane. Kena tak percaya. Loh, sampean kok maido? Gareng iki wong tanggung jawab. Sampean ku pripun? Tanggung jawab ya tanggung jawab ning karo wong tuwa ora ngeden-ngeden kaya ngono kuwi. Wong tuwa kok nyamah. Lho, aku ki mbiyen cilik digedhekake. Wong tuwa ki ora ana anak. Mula dianak-anake supaya wong tuwa ki menghormati anak. Piye to le omong kae kowe? Wis mangsa bodho. Ndereke turu Janaka. Wis mangsa bodho lho aku ora tanggung jawab. Mangsa bodho, Rek. Kowe kementrus kok. Wong arep kementrus anggepe. Bukani gambir sawit nganggo rebab. Geleling. Jebul ra templek. Nah iki gandeng wis do lunga kabeh nek tak jaga jurangku kelalen turu ngono mesti Gendhaga ilang nek dicolong wong. Ah daripada engko Gendhaga ilang aku dadi parangcucan malah tak buka wae Gendhaga iki. Terus nek cenana busana ning keprabon mengko malah tak nggone wae. Wis pokoke aku tekad-tekatan bangane kelangan. Kalau tak delok isine iki apa? Lho. Apa pancen busana ting relip kaya ngene. Wah, ana mekutane, ana keprabone, ana busana ting relip kaya kaca. Wah, tak nggo iki. Wis ben. Bangane nganti aku lalen turu omah ilang. Wis tak nggo iki. Wis es kathokku tak buang kene wae. Wis angger tak nggo kabeh niki wis ketok sip. Kocapa kancarita. Ki Lurah Nala Garing ing kono ngagem keprabon Nalindra jaman kuno makuna ilang wujute Nala Garing salah kedaden dadi sangjang Kaneka Putra. Kencang baru dayang. Yo dol ya. Wah, iki terangane bareng aku ngilo kok dadi Nrada iki. Kakang Nrada ulun padosi Kakang Nrada. Ulun
nyuwun padosi kencang Adi Guru Bung Siwarsana hongkong hongkong menika menapa dos pundi kok madosi kula rikala semana Kakang Narada pinangka pepatih kayangan murca tanpa taliwuruh para nayaka praja lan para jawata ing kayangan padha ngopati panjenengan malah garwa panjenengan menika ugi sowan wonten kayang madosi panjenengan sampun kangen yen mekaten akeh widodari garwa do kangen iya Kakang Narada ayu ulun gendong ulun boyong ana kayangan ngambah Jumantara waduh kula niku pamit ngambah Jumantara mboten saged jalan kula kedangon wonten Mercapada menika sakmenika pun kulina mboten saged mabur rumiyin saged ngambah Jumantara nanging sakmenika mboten nek riyen pancen tenar kula ning sakmenika niku kadang setengah tahun agek nerada ming pendak Agustus lewat liso mabur mulane aja nganti kadaluwarsa seploke kula genti pengendang nek apa engko bisa sukses lajeng prayogi kula nyuwun dipun gendong iya tak gendeng Saking cinarita ing kono adeging pertapan Pandan Surat para Pandhawa Prabu Puntadewa Raden Haryawerkudara Raden Nakula Raden Sedewa ingkang semanunggal wonten pertapan Pandan Surat nata agung ing Dalawati kepareng lucitan Dri Wawijil
wis meh rahina semobangi wangaluna katinetraning aku rampo sabdaning kukila renagani kura saketer no kini tungane ingkung lirawu sing ngampini panca pepetoking ayambono yen kacandra katikang jalada Koko Prabu sadangunipun kula lan panjenengan sami cumandha wonten sesukuning Gunung Silawuh saengga mapan wonten pertapan Pandan Surat ngantos kula rencangi cuklat-cukli bermono sandi ngejum lampah jarak peningal nanging nyatanipun kula lan panjenengan sami sedaya anggenipun teteki dereng nampi pralampita menapa-menapa Koko Prabu. Aduh Yai. Mbok menawi menika panci Jawata menika dereng paring pepadang dumateng panjenengan sedaya lan kula. Kamangka kaca paesan kula titip pirsa wonten kaca paesan dereng wonten gegambaran menapa-menapa. Wontenipun namung peteng dedet leliwenan kados dene katutupan ron selembar. Kasinggihan Koko Prabu Sena ayo padha miwiti talak brata yayi supaya enggal kasembadan yo. Yen pancen durung ana keterangan durung ana wangsit saka Jawata apa Werkudara kudu munggah kahyangan aja awake dhewe wong tapa kudu sing resik pamikire yayi mungko mundhak ana Jawata ingkang deduka malah bakal gawe rendheti awake dhewe ngudi kanugrahan mengkono Sena. Wes meraina semubangi wangaruna katinetraning aku rampo sabdaning kukila renengkani guru sanggeter kini tunganing kung lirawu sing ngopini panca pepetoking ayambono kacap carita ing kono genturing para Pandhawa kadhiraken nata Agung Ndalwanti anggena talak brata dados gara-gara sumundul ing kayangan ingkang tedhak ing Mercapada kayangan ing Undarandil bawana Sanghyang Padurang tumurun tedhak ing Mercapada. Putu-putu ulun Pandhawa lan Kaki Kresna jeneng kita padha ngenturake tapa wis wahyaning mangsa kala yen to wahyu tirta widaya jati bakal ulun paringke marang jeneng kita ing supaya sumandhuk ana negara Ngamarta. Mung Kresna
jeneng kita padha anglakoni talak brata ana kurbaning para kawula. Iku merga kabeh saka reka dayane wong Kurawa. Yen ta Kurawa ana pendhita ingkang Anyalawati ingkang isine bakal njulung tungkul kadang-kadangmu Pandhawa. Mula yen ana apa-apa Kang Kresna. Iki Wahyu ing ngaran Wahyu Tirta Wijayat Jati. Enggal tampan ana yen to sak mangsa-mangsa ana bantene para kawula jeneng kita bisa ngusadani ingkang kinarya tetesing tirta Wahyu Widayat Jati. Wis mengkono jaro ulun kondur mekayangan. Koko Prabu sampun kaleksanan kasembadan Wahyu Tedhak katitik yang pukul padha nang sampun marengaken kasinggihan syukur bejo sewu Yayi. Kula sak ngadang saged kasembadan amung welingipun yang padha wenang menawi wonten pepeteng ing saged madhangaken pepeteng inggih menika tetesing Tirta Widayat Jati. Kocapa plajaya Raden Arjuna. Janaka mlayu-mlayu inggih Koko Prabu. Ngaturaken ketiwasan Koko Prabu. Ketiwasan ateges ana pepati kaluhuran. Saklebetipun Koko Prabu sakadang samiya teteki wonten sesukuning Gunung Silaunu. Wonten bantenipun awit saking reka dayanipun Kurawa. Kurawa wonten pendhita ingkang sampun dados gurunipun Kurawa. Ngantos kathahing bebanten kados yuga kula pun Gatotkaca Antareja Antasena dados reca. Leres ngendikanipun yang pepadha wenang Koko Prabu tumuli dipun usadani. Dimas Setyaki, kula Koko Prabu. Dimas Werkudara. Wah. Jliteng kakangku apa? Nara jliteng udu kakangku. Lak tendang lho Koko. Nanti Bagong tak idak. Mboten kok. Dame. Metu njaba dherekipun Kakang. Petruk Bagong melu aku.
Kula pun ngertos. Momongan kula pun nampi kanugrahan. Pun sakmenika mangke dipun gesangaken sedaya ndara-ndara kula Gatotkaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nggih. Menika menawi kula inggih boten brasta kamurkan pendhita jalanan ing manjing wonten Ngastina menika boten rampung-rampung. Menawi namung panjenengan boten saged sasat. Lah Kakang Semar, wah kula nggih boten sasat. Jalan menika pancen sanes tanding kula. Kudu kepiye Pintasraya munggah gayangan. Adikku guru, aku tekan kene njaluk tulung. Nanging sing tak pasrahi kudu mbrasta kamurkan ora ana kejaba mung adikku Nrada. Kakang Nrada tetulung marang titah kang nandhang Cintaka. Pendhita Ngastina. Mekaten Kakang Nrada inggih. Wonten pendhita Ngastina ingkang dados gurunipun Kurawa menika ndadosaken bantenipun para satriya Pendhawa. Cekap kula piyambak niku lho. Berkencang ngawoni mata melek ngremke paningal padhak. Kowe sing jenenge Pendhita Residana Wilapa iya ora bakal pangling Sanghyang Kanika Putra. Rekencang Werudaya tandinge dudu sapa-sapa amuk Jemparing marinten Sanghyang Kanika Putra kenging jemparing Tigrasena Badar Kilan Naraharing. Njaluk ngapura. Kowe mung tak kon jaga gendhaga. Sing isi keprabon kok malah tok nggo.
Jur kula dados Sangjang Pepatih Kayangang. Wis jan ming sedilit iki lho. Le Jaya kok ming sedilit. Pancen tak jarak tak du karo kowe ben badar. Mangsa bodho ya mah sukertaning negara Ngamarta Pendhita tak labrake lho Le. Padha saklanika Pendhita Residana Wilapa sigra katemper yudanira sigra sira Margalayu Badar Tari Durga. Gumrega tamyuring ware umeleping tirta sumunduling wentes mulaturi sang ambur nawa ismangsa Buddha anggonmu sadani anakku Gatot Antasena Antareja. Wis cukup. Wis pun Kakang usadani wis padha jati-jati ketembangan mulya syukur. Nanging sisane angkara murka tak pasrahke marang Si Adiwadya balane putra siswane Residana Wilapa tak sampai. Sinenggang walik sandang walikat godhek wuk simber jojong satya gedhe dhuwur yen kowe takon karo aku arep ndoro kowe sapa tumenggung saka kraton Simbar manyuruh tumenggung denda perkara Abimanyu kon tak tugel-gele sampak mengsol.
Pandha Werkudara aku jala tak urip kuang tiba ndang kamu. Yayi Sena diletheng Kakang Kopo. Wis tata titi tentrem kabukti. Pandhawa bisa mboyong Wahyu Tirta Widaya Jati. Iya. Lan muga-muga lakon sing ala padha diguang sing adoh, sing becik tinulato ayu kumpul marang para kadheng. Padha pasang asesanti Jaya-jaya Wijayanti rayu kang pinanggih wuri Yayi. Tak dereke Kresna Kakang.